Warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa kembali dengan Mbak Eka di channel YouTube Keluarga Mas Kapal pemirsa. Ini padahal mendung petang loh. Mas Antong ngajak jalan-jalan ini. Mas Randi duit ngajak jalan-jalan. Apa utang karo duit, apa utang duit pemirsa nek guyon ngono. Yo. Coba utang. Tuh pemirsa, tak pasang nang kono mau trek rencana iki ambek metu jalan-jalan ya wes karena apa namanya udan yuk balik kemana ambek fotokopi kakak akte wis pokoknya nggo jogo-jogo KTP ku enek satu waktu dinggo jenenge wong ki yo butuh terus guys setelah ambek jalan-jalan jujur ngerti celuk mah ora gelem pos 11 ya tak ganti ngono pemirsa. So ngoneh tuku figurane ben lengkap nggo keluargane. Wong jenenge kejebak udan wis mula-mula aku wis gak mood pemirsa. Coba dipasang Mas Santo. Apa cimi? Ya apa metu pemirsa aku jenenge. Udan guys iki pas aku ngonten iki udan. Ki ceritane ki Mas Ale gak nggo sandal apik lah arep tuku malam takbiran ki udan dadine pakai sandal jape sandal apik ya kari nang Jepang pemirsa ceritane ki ngono terus bar kuwi aku ngontan Mas Alek njaluk sandal tuku nang ngarepe rumah sakit umum Cepu pemirsa ya ada pasang ya diganti sok yo kabeh yo ben lengkap sok gantian guys. Keluarga kini ben lengkap formasi ini. Mama nang kono ae. Ya mek paku pasang neh. Aja sing trocoan kuwi trocoh kuwi. Kuwi ganti-ganti aku rong tuku figurane wong fotokopine gak di figura kok. Ki jam dindingnya kayak tuku pas nikahane Dik Siska rusak. Piye lah wong lanang kok ora iso. Halalon lho. Iki ngebrine nang Sinar Jaya guys sampai ketuker karo fotone wong liya. Mbake saking ramene. Wong ki mape metu ae kudanan wis maksudnya nang Kapuan yo apik padha ae. Padahal aku dilapisi plastik isik mesong anu. Ketrocoan guys. Kae lo bodo apa foto keluarga nang merah yo lali wis kadung dolar batin wis kadung terharu salim-saliman sungkeman wis lali. Lonalan lho. Yo. Dilapi ya kata pena tisu ya. Piye? Tisu kering sayangku. Tisu kering sayangku. Aku iki gak seneng guys apa-apa flash iku nek gak bener-bener penting mergo kelamaan nang flashku yo gak baik nggo mata. Sing penting yo nek penting tenanan lagi tak flash ngono nek aku. Gak kuat mripatku guys. HP ku iki flash-e wah apik anu tenan. Usah. Aja ditiru guys, Mas Santo iki ruwet. Ayo guys. Anu guys. Seneni. Entah kene los. Bener kadang sik ora bener, apane salah ya tambah rame-rame ra bener. Saya tuh pikirannya aku. Iku kan wis gak metu ya, iku zaman apa? Iku zaman apa? 12 tahun yang lalu kok
Yo ora ono mudeng ngene, ya awet rencen emang. Iki kae pas 17-an pemirsa pas aku sak ning Jepon. Bapak ibuku melok karnaval sak desa iki yo sak rombongan ngono lho. Tiap RW iki ngetokno mbiyen. Bapakku mbok macak apa iku ora roh. Cowboy Junior. Adikku ya melok ketoke. Hati-hati lho ya, kocok. Iki jajanku, guys. Wingi ngejak tuku perlak ora sida-sida, Mas ora budal-budal. Wis arep waya ganti. Pengen tuku ngono lho, pemirsa. Wis kare iki tok jajane, guys. Tak kon ngentekno Mas Santo ya. Cah saiki lho. Aduh, kok burem. Mbok salaman diluk balik. Ini mau 10R. Sedih. Ya sedenge ya. Bener nek 8R. Kapasitas print out-e cuma iku tok, Mbak. Ya ora apa-apa, Mas. Apa ya? Aku pengen mana? Ono nang dhuwur kulkas. Oh, apa mentu ya? Kudanan, guys. Yono sing takok, Mbak, rumahnya dekat perlintasan rel ya, Mbak. Nek Kapuan iki ana perlintasane. Cuma stasiun yo nang balen kono. Ora anu keluwen ngono. Kuwi cara 10 arek kaya apa melara ketok. Motong sithik. Iki saya kurang lebih. Bisa ora gak harus presisi kok ngono. Ora harus presisi. Pakune ngono lho. Kutrojoan ora aku. Nek gak bener-bener udan angin gak ngarah pemisah. Omah iki omah anyar, maksudnya bangunan anyar. Terus yo di apit sawah yo kuwi nek kena angin ancen memang wajar. Sampai jamur iku nih. Gurine tataane. Iku pindah si setan ya? Iki pindah si setan ae. Setan. Ate pas podo karo warna temboke biru. Wis iki simpen ae setahun yang kemarin. Tahun kemarin warnanya ngene, guys. Iki nganu, iki apa jenenge? Kenek. Ketrocoan pemirsa iki. Tikuse umat pemirsa. Musuh aku ki nek gak tikus semut abang winginane tak konten nang FB. Semut abang ngungkrap. Ayo, Dek. Ya kono aman apa ora? Aman. Rupa cucu ke anu sana ya Allah. Yus kono pas kono. Wis setuju aku kono.
Kuwi kono lho, delake tok lho, jalure tipak cate kelunturan. Untuk saat ini orang tak ganti guys cate. Si apik. Aku terus seneng warna biru. Temboke. Mulane wingi nene sak pas poso aku tuku lewat TikTok iki. Ya, lampu gorita sam. Kawak lah. Ya pasang gak bisa anu rasa gak ya. Wi. Oh ngono ambulane. Ya ambulane wi. Wes. Ada guang gawe ngono lah ya. Oh, wes dadi. Oke, pemirsa. Terima kasih nonton kontenku ya. Kimang update foto keluarga. Terima kasih ya pemirsa. Jolali, like, comment, subscribe keluarga Mas Kopen. Anak dan baikkan support sing akeh, tetap semangat dan selamat beraktivitas. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wes. Benak neh kok.